107.7 Suaka FM 107.7 Suaka FM 107.7 Suaka FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudebyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sugeng pepanggihan. Mugi karahayon tansah rumentah dhateng panjenengan. 107.7 Suaka FM 107.7 Suaka FM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudebyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sugeng pepanggihan. Mugi karahayon tansah rumentah dhateng panjenengan lan kula. Lumantar Radio Suaka, kula ngajak sumangga tansah ambudidaya kangge tetep paringi sehat lan ugi paringi cekap rezeki kangge saben dintenipun. Sugeng midhangetaken siaran Radio Suaka ingkang dipun pancaraken saking tlatah Kalurahan Gilangharjo, Kapanewon Pandak, Kabupaten Bantul. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Suaka FM Sutresno Kabudayan Jawi. Sugeng pepanggihan malih wonten ing channel setunggal 07.7 FM. Piwungon Malem Rebon Mocopat Suaka. Alhamdulillah Robbil Alamin. Dalu punika tasih saged siaran langsung wonten studio Radio Suaka FM Kauman RT 0 Sekawan Kalurahan Gilangharjo Kapanewon Pandak Kabupaten Bantul Ngayogyakarta Hadiningrat. Sampun sami siap siaga samekta angleluri kabudayan Jawi wonten ing studio Bapak Kaum Dwilaksana. Sugeng dalu Pak Kaum, sehat nggih? Alhamdulillah. Ugi bubur sugeng dalu Bu. Sinaosa Jawah sedyaning owah nggih Bu. Ning owah saka mlempem dadi sumangat nggih Bu. Menika nggih owah dumateng kesaenan. Nggih ugi Bu Lulu Maryati. Niki kok mboten teles dhewe Bu jenengan Bu. Nggih, aji-ajine napa Bu? Daun talas nggih Bu. Alhamdulillah sehat ya Bu nggih. Alhamdulillah. Ugi Bu Tris sugeng dalu Bu Tris. Wilujeng dalu Pak. Nggih, sehat bagas waras ya Bu nggih. Sehat walafiat. Amin. Bu Kirdan sugeng dalu Bu Kirdan. Sehat ya Bu Kirdan nggih. Alhamdulillah niki kudanan. Kudanan Pak Kirdan kepes ya Pak. Kasuwun siram Bu. Keramas sisan Bu niku wonten kamar mandi studio. Ugi Bu Sumise sugeng dalu Bu Sumise. Sugeng dalu Bapak Sudi. Nggih Bapak Sudi. 3 minggu ra rawuh nang sedina dilaleke. Nggih matur nuwun.
Niki Pak Sudiono senut-senut lho dirasani Bu Sumis niki wonten dalem Bapak guru kita. Ning dirasani saya kok Bu nggih mboten napa-napa. Ki dalang pomo sugeng dalu ki dalang pomo. Sugeng dalu pangapunten kok patanggu mboten mriki sami. Terus studio mriki kula aduh wingi kecelik wingi ben pancen kula saking sumangate nggih Pak alhamdulillah semangat kanca-kanca sedaya. Nggih matur nuwun. Matur nuwun Pak Kirsan sugeng dalu Pak Kirsan. Sugeng dalu Bapak Budi. Pun gantos busana keprabon. Sampun menika. Teles kebes. Teles klebus. Lek ganti rada suwi sing gandane Bu Kirsan mau. Matur nuwun Mas Rizal diawet aturipun menika gantos busana menika. Sinten malih nggih? Saridal. Oh Pak Saridal nggih. Sugeng dalu Pak Saridal. Nggih, sugeng dalu Bapak Budi. Sehat nggih Pak nggih? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah sinaos Jawa nggih semangat. Pak Mardike, sehat Pak Mardike? Nggih. Menika pun antu-antu para pandemen. Nggih, sampun kathah sing inden kawit wau siang malah wingi wonten yen. Inden apa inden nggih. Pun pesen tempat, pesen lagu nih alhamdulillah. Suaka semakin dicintai, Mocopat semakin didemeni ngoten nggih Pak. Nggih, pinangka operator Masam kawula piyambak Budike, pandemen radio Swaka ingkang tresna lan ugi pamirsa Facebook Swaka-swaka ingkang bilih mangke wonten lepat nyuwun gunging samudra taksama. Monggo kita awiti langkung rumiyin kanthi lafal basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Atur minangka murwani pepanggihan dalu punika ing radio Swaka kene hang leluri Mocopatan mugi kang maha kuwasa tansah peparing pitulung gesang tentrem bagya mulya amin ya robbal alamin. Mugia tansah gesang tentrem bagya lan mulya rumentas daya pandemen radio Swaka pandemen Mocopat Swaka saindenging Nuswantara ajining bangsa wonten ing budaya. Monggo Pak Kaum bawanipun Reksa radio Swaka Kiaran Mocopat aripun iki waluri lintiranipun prawali lan pujangga ingkang tubuh anuntun pitutur luhur aneng madyaning bebrayan bagya mulya kang kaesti monggo nyuwun ngarsane kang maha kuwasa mugi tansah maringana sinugraha
warga maca pat radio swaka mandya tetep langgeng lestari lawan rembaka minangka wali atur papanyanda lupun niki paguyuban maca patan radio swaka monggo nyuwun ngarsane Kang Maha Kuwasa mugi tansah maring ana sinugraha warga maca pat radio swaka mandya tetep langgeng lestari lawan rembaka Bantul pangkit kuyup rukun galang kilik maju kumrekut ambangun Raja Taman Sari kang kaesti tan supe hang lestari ning budya seni jati diri bantul bangkit guyub rukun alam cilik maju
maju kumrekut ambangun raja taman sari kang kaekti kan supe aleluri lestarining budya seni jati diri lestarining budya seni jati diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing kalodhangan dalu punika sedaya kru Radio Swaka FM ugi paraga macapat swaka ngaturaken sewu gunging panuwun dumateng KPID Daerah Istimewa Yogyakarta ingkang sampun paring piagam penghargaan dumateng macapat swaka pinangka siaran seni dan tradisi terbaik. Mugi ndadosaken sumangat kita sedaya anggen kita ngleluri kabudayan bangsa kita. Ajining bangsa wonten ing budaya. Salam budaya. Lestari budayaku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuku uyah dinggo mangsak ketupat. Sinaosa Jawa tetep mempeng nganggone macapat. Saya Bu Kirdan karo Pak Kirdan ya mempeng. Nggih, matur nuwun nggih. Ingkang angka setunggal nggih kita aturaken dhateng Pak Mardige nggih. Nah. Tesih mirunggan nika Pak Mardige nggih. Ampun gandrung rumiyin lho menika dereng dalu menika. Nggih. Tadi ngaturaken sekar macapat menapa Pak Mardige? Oh, mboten ngagem sambung, titik-titik ngagem sambunge operator. Mugi-mugi rada judo. Ora judo ya dijodok-jodoke. Tuku ketupat diwadahi bumbu ngarep macapat kok orang nggawa sambung. Radi judo mboten Pak Mardige? Nggih, pandemen Radio Swaka ingkang sutresna nggih. Mila dalu punika nggih kaleres ugi amrengeti dinten pahlawan ingkang kala wingi nggih 12 November nggih 2000 selangkung nggih. Sedaya kru lan paraga macapat swaka ngaturaken mugi sedaya arwah pahlawan kita kaapunten sedaya lepat lan dosanipun katampi sedaya amal kesaenan lan ibadahipun. Sedaya keluarga ingkang tinilar ugi masyarakat bangsa lan negari Indonesia nggih tansah gemah ripah loh jinawi ayem tata titi tentrem nir ing rubeda lan sambikala. Monggo Pak Simardi cakepanipun sampun kepanggih dereng. Menika kathah cakepanipun badhe dandang gula menapa pangkur menapa asmara ndara dandang gula nggih. Nah menika ingkang kasunggal dandang gula perjuangan pahlawan. Nah menika nggih ingkang padha setunggal menika. Ketawis sambungipun cocok. Alhamdulillah. Ampun dredeg lho. Oh jinise dredeg. Ora dredeg mah diprotes, kok ora dredeg Mas. Nggih, monggo, monggo.
perjuangane para pahlawan kang wis gugur ing samangke Satan supe anyuwun mugi konjo ngarasane Gusti tinampi amalira ugi lepat naringan sewiloso pungkasane nanoyo kasuwargan jati Gusti Nggih, merengeti dinten pahlawan 12 November kala wingi nggih. Mugi arwah para pahlawan kita tinampi amalipun, ugi lepatipun nampi sih wiloso, sehingga nampi kasuwargan jati. Amin ya robbal alamin. Amin ya robbal alamin. Sumangga salajengipun dumateng para paraga maca Patsaka nggih ingkang badhe nyekar lajeng kemawon kasuwun lumebet wonten ing studio Radio Swaka. Sinaosa Jawa alhamdulillah nggih paraga swaka sumangatipun ageng nggih Bu Sumisih nggih. Saengga boten ajrih dumateng Jawa nggih Bu nggih. Badhe nyekar punapa Bu Sumisih dalu punika katur dumateng pandemen Radio Swaka. Sekar punapa Bu? Nggih. Pocong Paseban nggih Bu nggih. Oh nggih. Laras Slendro Pathet Songo Ibu Sumisih nggih. Nggih, matur nuwun. Mila ngelmu utawa ngelmi menika kedah wonten lakunipun nggih Bu nggih. Nek cara ing samangke mboten namung teori kemawon ning kedah wonten apa Bu? Praktekipun nggih. Rameng kakehan teori ngedebus kaya penyiar ini prakteke nol. Nggih, kula kekenan nggih Bu niku Bu. Nggih, monggo ing salajengipun sabadalipun Bu Sumisih nggih katuran tindak lumebet wonten ing studio nggih, sumangga nggih. Bu Kirdan punapa Bu Tris sinten napa Bu Lulu sumangga nggih. Nggih. Pandemen Radio Swaka ingkang susna miras pantes dalu punika tasih mrengeti dinten pahlawan ingkang dumawah duk kala wingi 12 November nggih. Mugi para pahlawan kita tansah tinampi amal kesayanipun nggih. Sedaya warga masyarakat kang tinilar
tansah blender nggih sumangatipun kiat bangun masyarakat bangsa lan negari. Amin ya rabbal alamin nggih. Putris badhe nyekar napa Putris? Oh jenang kula, udan-udan dijenangke kula. Kula nggih pun wonten jenang sungsum ya Bu. Nggih. Jenang gula saking Putris nggih. Mugi handayani jawahipun dalu punika mboten adem sumuk nggih Bu. Nggih, monggo Bu jenang gula Bu. Jenang kula lali aja lali ali niki sulih kula aja dianggap sepele kula mboten melu amung ati tansah gondeli yen dadi lara kena sedih rinten dalu ketak-ketakan kewala nganti besok apa bakar bali en bali pecah kula. Wau kadose wonten ati sing gendoli nggih Bu. Sing gendoli sinten Bu? Putrane napa Bu? Jawa-jawa ora sah tindak wae Bu nang manget. Jene nek nang Suwaka ya dadi bejo nggih Bu nggih. Monggo sak badalipun Bu Tris. Suku uyah dinggo mbumboni iwak sepat. Sinaosa Jawa nyumangati anggone maca pat. Iwak sepat diwadahi bumbung. Lima copat yun berguntung kaya ki dalang pomo. Berguntung ki pripun lha ngutung nggih ki pomo nggih. Ngutung ki pripun ki pomo? Ngutung pripun ki pomo? Miturut pewayangan pripun ngutung nika? Ya ora kena dipekak. Nek tokoh pewayangan sinten nika? Biasanipun kang kelakuane ngudung menika. Distraksi niku. Oh, distraksi. Nek Baladewa ngudung mboten. Oh, mboten. Nek Janaka malah do didungi nggih do kepencet akeh banget. Nek ya gumantung dalange. Nggih sekar menapa ki Momo? Nggih. Nika badhe nyekar Asmarandana. Waduh, Asmarandana sing senengan kula. Asmarandana ki wis tresna isih among tresna. Tresnane dobel-dobel niki Bu Sumi elok enek dalange. Taman Jomani Luka. Dening serat Kunjara Karna. Nggih, menika kapethik saking serat Kunjara Karna nggih. Nggih. Sumangga katur ki Pomo. Sawireng rekan pansami kinontakon dokaswargan kekembangan kang warna karya sengseming paningal gondorum harum angambar mawa gondoning kang ratus umras malam
ulengan Yaya pamujaning resi mawe yam ming wardoyo lan suwarga wastanipun mung beda sawiring renggan ing sate puri sito ngrenggan kang yo entyo tuhu dening wang wingite Paraniro matur nuwun menika wau Atmana padha tresna penyandraning Taman Jomaning Loka kaya yang dipati Nggih. Tinju Moyo. Mila wau wonten ukara uleng-ulengan. Amargi Asmarandana padha tresna. Saking tresnane nggih nggih. Nggih. Pandemen radio saking yang tresna, panjenengan saged paring atensi kentun sekar macapat dumateng sanak kadang tangga tepalih malahan pitepangan saindenging Nusantara wonten ing nomor WhatsApp utawi telepon 0838 gangsal 666 9966. Ananging ingkang mirsani Facebook Swaka ugi atensi saged pun paringaken wonten ing seratan Facebook Swaka. Matur nuwun awit atensinipun. Pak Kirdan monggo sak sampunipun kenging toya Jawa lajeng ngasomik mangke terus anget ngoten nggih Pak Kirdan. Nggih leres Bapak Budi nggih. Sampun samekta sekar macapat saking dalem Pak Kirdan. Nggih menika Nggih. jumbuh kalian Hari Pahlawan. Nggih 12 November kala wingi nggih kala dinten Senin nggih. Badhe nyekaraken Nggih. kintunan saking Bapak Budi. Oh, nggih napa nggih kula Mas Supe. Dandang kula perjuangan. Oh, nggih wonten grup Puspitasari menika nggih. Menika Pak Kirdan nggih badhe nyekar dandang kula perjuangan pahlawan nggih. Ingkang menika ngiras pantes hamrengeti nggih dinten pahlawan 12 November kala wingi. Dinten Senin nggih. Nggih leres Bapak Budi. Semoga katur Pak Kirdan. Nggih. Sinar koro kinaryo mengeti perjuangane para pahlawan kang wis gugur ing samangke datan supe anyuwun mugi kunjuk ngarsaning Gusti tinampi amalira ugi lepatipun pinaringan si wiloso pungkasane nampi kasuwargan jati do Allah angabulno. Amin ya rabbal alamin. Mugi amal kesayanganipun tinampi lepatipun tansah dipun apunten nggih nampi kasuwargan jati nggih. Sinoso sampun gugur ngoten nggih Pak Kirdan nggih.
menika sumangatipun jiwa kepahlawananipun kedah kita ipuk-ipuk lan kita uri-uri nggih. Nggih kados dene sumangat kejujuran nggih. Ora malah do ngapusi nggih Pak. Nggih sumangat bangun negeri ora malah do mreteli nggih Pak nggih. Nggih sumangat ang ipuk-ipuk budaya kita ampun malah ipuk-ipuk budaya sanes nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Semoga sak badalipun Pak Kirdan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mangan ketupat dilawuhi rujak. Waduh. Nyimak mocopat operatore gumyak we. Dilawuhi rujak wadahe kotak. Operatore gumyak, penyiare ngakak. Nggih, Bu Lulu Malyati sampun samekta enggati nyekar mocopat sekar punapa Bu Lulu? Nggih Pak niki. Nggih. Dandang kula nat padeng silaras slendra patet bem. Nggih, mbok menawi wonten pitepangan ingkang badhe pun senggol wonten ing Jawa Timur mekaten Bu. Bu Lulu kan lenggahipun Dur rikala semanten kan wonten ing Jawa Timur nggih Bu nggih. Nggih. Daerah pundi Bu menika Bu? Malang. Oh, Malang nggih. Malang pancen rame. Malang pancen rame. Ning sinaosaranmu tetap Malang itu Bu. Nggih. Nggih. Sekar menapa Bu? Nggih. Supaya Dandang kula nat padeng silaras Oh, nggih, laras nggih. slendra patet bem. wonten ingkang pun senggol Bu. Nggih kagem Bapak Sudiono. Nggih, Bapak Sudiono menika Bapak pun senggol Bu Lulu Jawa-Jawa kersa nggih Bapak nggih. Oh, mantuk-mantuk kersa. Kalian ngopi menika kalian ses menika. Anak kula takon ses ki apa Pak Udut ngono. Sinten malih Bu? Nggih sedaya pandemen mocopat se-Indonesia. Se-Indonesia Raya. Nggih. Lha kata sangat ingkang mirsani wonten ing layar Facebook swaka-swaka nggih. Lan ugi matur nuwun nggih KPI Pusat Jakarta nggih ingkang dalu punika ugi tansah nyawiji nggih nyimak nggih amresani siaran mocopat piwungun malam rebon Radio Swaka FM. Matur nuwun mugi barokah ing samudayanipun. Monggo Bu Lulu. Kala mangsa anandang rudatin tumanduk mring sataya kawula tan ana bedane wanita apa jalu seni anampi saking kang maha kuasa Gusti Prestani Wembu sabar lan tawakal ayo kongsi amung kali iku nora rayu Nggih, mila leres nggih wanita punapa jalu menika tansah nampi pacoben ngoten Bu nggih. Nek nampi pacoben njur tawakal. Mila gesang menika pacoben nggih fa'lamu annama amwalukum wala auladukum fitnatu wa anallahu ngindahu ajrun azim. Sak temene bondomu keluargamu kuwi mung pinangka pacoben ana ngarsane Gusti Allah ana ganjaran sing gedhe banget. Manawi sedaya bondo lan keluarga menika dijak kagem ngumawula dedhepe wonten ngarsa dalem Allah.
Saya sangat isine buah nandang rudatin rasah kiwah-kiwi. Ndedonga marang sing kuwasa mugi pun kabulna. Amin ya robbal ngalamin. Nggih, dawuh sami-sami. Salajengipun bupur. Kok saja ceria Bu. Pun niki bupun asta niki pujian. Napa pun nicel ayam tekno arep piknik Bu. Le piknik supe Bu tanggal pinten Bu? Ayo. Tanggal 12 napa? Oh nggih. Pokoke Januari nggih Bu nggih. Dinggo tembaru, tahun baru atau baru. Mugi mboten Jawa. Nggih Jawa kan anjuran bis kok le. Nggih, sejaning owah nggih Bu nggih. Sekar napa Bu? Sekar menapa Bu? Sinom mawon Pak. Oh, sinom ben ketularan nom nggih Bu nggih. Sinom menika nyariosaken lare ingkang sampun ngancik dewasa utawi nom mila kedah kathah wewarah pitutur saking para winasis lan para pinisepuh tuk rikala semanten pun ejawantahaken kanthi sekar sinom. Monggo katur Bu. Wonten ingkang pun singgol Bu, ampun nyenggol kula lho Bu. Ingkang wonten Jawi Studio pandemen wonten ing Payungan mbok menawi. Nggih. Pun kentaken dumateng sinten nggih? Sinten? Ayo. Kere Pak Budi mau. Oh, nggih. Matur nuwun sedaya kaya dikirimi. Kalian Sinten malih? Ayo. Pak Kaum. Mau ning Kakang Adi sing dikirimi wanine. Soale sampun kebacut keluarga batik. Nggih, batik Ibu nggih. Nggih. Matur nuwun nggih panggih kula. Ndak meri Bu lan ugi sedaya pandemen. Sandang sedaya pandemen cepat wonten ing Indonesia Raya. Sedaya sami mirsani swakal Ibu Malmrebu Ibu sak Indonesia. Nin Bu. Matur nuwun Pak. Nggih. Monggo Bu Pur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sayakti utameng jalma tinita den mring yang witi beda kelawan liya tumatine nora sami cinipta langkung inggil bisa sinebat pinunjul lamun tinanding kewan terbe pikir akal budi kang mangkono bisa antuk pakurmatan. Matur nuwun Pak Budi. Ngatakan dumateng kita bilih manungsa menika pun paringi pikir akal budi. Nggih. Kanthi ngulir budi ora budi aku nek dulir nangis aku. Kanthi ngulir budi njur pikantuk pakurmatan. Nek menika celak wonten pangeran nggih to. Kanthi akal budi ora duweni iman mung dienggo ngakali nggih Bu nggih. Duwe kepenceran dienggo minteri nggih Bu nggih. Nggo minteri liyan. Nggo minteri liyan. Ah menika mboten pikantuk pakurmatan nggih Bu nggih. Nggih mbasan dikritik mencemarkan nama baik. Kamangka ora duwe nama baik nggih Bu nggih. Nggih matur nuwun ing salajengipun. Nggih. Pak Rizal nih ketok meneh iki nggih lamar-lamar Ibu saking kaca Ray-Ban menika radio swaka. Ning lamar-lamar niku mah seru lho Pak Rizal. Terus ketok cetha wela-wela jeli aku. Jan digawe lamar-lamar iki Pak Rizal iki. Nggih ta Pak. Nggih sugeng dalu Pak sehat ya Pak nggih. Nggih, alhamdulillah sehat. Kok oleh garing kok mboten kejawaan.
Oh, soalnya piyantun payungan ini mesti kepayungan nggih, Pak. Nggih, mau namung sekedap Bapak namung wetawis gangsal menit nggih. Nggih, tujok mono mboten dangu. Alhamdulillah. Sekarang menapa Pak Rizal? Kula badhe ngaturaken dandang kula banjet lawan pelok padet barang. Dandang gula banjet laras pelok padet barang, Pak Saridal. Nggih, monggo katur. Den mituhu mring wewarah jati luwe bejo manungsa kang samya rahayu narima tiase madhep marang Hyang Agung turakane dipun tobati mrongsong hartaning karsa tawakal ing kalbu lumembah lampahing jaman rahab lamun katamandu kitang kapti pupu sentias narimo sampun Pak Nggih, durakane dipun napa Pak durakane dipun tobati. Nggih. Lajeng ing sawu wonten malih inggih punika tawakal nggih Pak nggih. Dados menawi lampi pasoben kedah tawakal wonten ngaso dalem yang widi yang agung Allah Subhanahu wa taala. Nggih, matur nuwun Pak Rizal nggih. Wonten ingkang dereng kaya gojag-gajeg ketok lamat-lamat. Oh, nggih Bu Kirdan ini ketinggal lamat-lamat ya Bu. Di sebaliknya kaca Ray-Ban Studio Swaka. Nggih, sekarang apa Bu? Sinom, Pak. Nggih, sajake walaupun Kang Sen kalih Pak Kirdan. Aku Nggih, kok tak napa? sinom bae Mas. Saged Mas napa Pak? Nek siang Pak nggih Bu nggih. Nek dalu patengah wengi kan mrih Mas. Mas asli ya. Ya Mas asli Mas Kirdan. Aja wengi-wengi. Nggih, wonten ingkang pun singgol Bu, mboten sah asri-asri Bu, manawi kesengsem badhe nyenggol senggol mawon mumpung nang studio Bu kok. Kula kentunaken Bapak Guru, Bapak Sudiono, Nggih. wajeng tindak mriki mboten siyos Nggih, Jawa. ditagih lho Pak Sudiono. Kalian para siswa dipun tagih Pak Sudiono. Nggih sanes wekdal Bunda Jawa tenan menika mresani wonten ing layar Facebook Swaka-swaka lho Pak Guru Sudiono menika. Nggih, sinten malih Bu? Sampun. Oh sampun nggih. Monggo Bu.
garong tanpa ukara. Nggih, bagus sing rupa, bagus sing ati. Penting ingkang pundi, Bu? Ati kalih rupa. Wah, kados sinten, Bu? Kaya Mas Kirdan. Ya bagus sing rupa, ya bagus sing ati. Nggih, kalihipun milih kok dados sisi kabeh nggih, Bu. Nggih, matur nuwun, Bu. Nggih. Menika wonten kentunan kidung pandonga lan pamuji kagem sukmanipun para pahlawan nggih saking Pak Dr. Andes Daryanto wonten ing Bungsren kawujudaken kanthi sekar mijil nggih. Pak Daryanto nggih sugeng dalu nggih matur nuwun awit kentunanipun sekar mijil nggih pandonga pamuji kagem sedaya pahlawan kita mrengeti sedasa November kala wingi mugi arwahipun para pahlawan pun apunten sedaya lepat pun tinampi sedaya amal kesayanipun lan kita sedaya ingkang tinilar wonten ing alam praja masyarakat bangsa lan negari Indonesia tansah sami mbangun bangsa lan negari kita amin ya rabbal alamin. Mijil saking salebeting ati kanthi gilik golong hamengeti para pahlawane ingkang sampun sowan ngarseng Gusti ing wanci puniki monggo ten sengkuyung kanthi ndonga kelawan pamuji konjuk mring Yang Manon pinaringan nugroho amale lepatira nampi sih aksami kasuwargan jati kang tansah den antung prakawula samya tresna asih bekti lair batos datan kendhat puji pandongane Bung Tomo lan pro pahlawan ugi suwarga sayekti kang samya ten suwun insyaallah amin ya rabbal alamin. Tabuh songo wekdal Swaka FM maca Patswaka pibungan mangarebon kasigeg sawetawis sak sampunipun sumene ing sak mangke badhe kalajengaken matur nuwun. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Swaka 107.7 Swaka FM. Radio Swaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Swaka pancen jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Heru Sudibyo, anggota DPRD Kabupaten Bantul. Sugeng pepanggihan. Mugi karahayon
tansah rumentah dhateng panjenengan lan kula. Lumantar Radio Swaka kula ngajak sumangga tansah ambudidaya kangge tetep paringi sehat lan ugi paringi cekap rezeki kangge saben dintenipun. Sugeng midhangetaken siaran Radio Swaka ingkang dipun pancaraken saking tlatah Kalurahan Gilangharjo, Kapanewon Pandak, Kabupaten Bantul. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung pandemen Radio Swaka FM ingkang sutresna kabudayan Jawi, sugeng pepanggihan malih wonten ing jagat pewayangan. Wonten ing kalodhangan punika, jagat pewayangan ngaturaken serial angka 3 sekawan. Resi Subali. Aja nggugu kandhane wong aku kang durung karuwan, bener luput kudu tlesih, kurang bekjo bisa njalari cilaka. Resi Subali rikala nasih alit kagungan asma Guwarsi utawi Anjuwaning Rat. Wondene padipokan ingkang pun lenggahi inggih punika Sonya Prengga. Resi Subali kagungan rama kang asma Resi Gotama. Wondene ibunipun inggih punika Dewi Indradi utawi Windradi. Resi Subali kagungan sederek gunggungipun wonten kalih. Setunggal inggih punika Dewi Anjani lan kalih Sugriwa utawi Guwarsa. Resi Subali kagungan garwa kang asma Dewi Tara ingkang nglairaken putra inggih punika Jaya Anggada. Pandemen Radio Swaka ingkang sutresna, wondene Resi Subali kagungan wanda dedeg piyadekipun ingkang gagah pideksa, serasi kalian agengipun badan wadak. Wondene Resi Subali duk rikala semanten pasuryanipun bagus utawi rupawan mekaten. Ananging kanthi rebutan pusaka Supu Manik Astagina kalian kalih sederekipun lajeng Resi Subali ribah dados kethek. Pandemen Radio Swaka ingkang susna, wondene sifat watak utawi karakter kapribaden Resi Subali piyambakipun gentur wonten ing tapanipun, lajeng kagungan kapribaden ingkang kiyat, kekajengan ingkang kiyat, boten gampil goyah mekaten. Resi Subali kagungan kasekten nate ngalahaken Prabu Dasamuka, nggih raja wonten ing negari Alengka. Malahan Dasamuka lajeng dados muridipun. Ugi Resi Subali nate ngalahaken Prabu Mahesasura, nggih saweneh raja ingkang kagungan mustaka utawi sirah kebo mekaten, nggih raja wonten ing Guwa Kiskendha. Ugi Resi Subali nate ngalahaken inggih punika Jatasura ingkang kagungan mustaka utawi sirah macan mekaten. Pandemen Radio Swaka ingkang sutresna kabudayan Jawi,
Resi Subali kagungan ajian inggih punika Pancasona. Liripun piyambakipun boten saged pejah sauger badan wadakipun tansah wonten ing siti utawi wonten ing bumi mekaten. Wondene lakon wonten ing jagat pewayangan ingkang kita sedaya saged merangguli tokoh Resi Subali inggih punika wonten ing lakon utawi lampahan Cupu Manik Astagina lan ugi wonten ing lampahan Sugriwa Subali. Pandemen Radio Swaka ingkang sutresna mekaten jagat pewayangan serial angka 3 inggih punika Resi Subali. Sugeng pepanggihan malih wonten ing jagat pewayangan candhaipun kupat dipun paringi santen manawi budi kelepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Heru Sudebyo, Ketua Fraksi DPRD Kabupaten Bantul. Kami mengucapkan selamat kepada keluarga besar Radio Swaka yang telah mendapatkan penghargaan yang luar biasa, yakni tentang penyiaran dalam kebudayaan, mendapatkan ranking pertama antar radio di Yogyakarta. Oleh karena itu sekali lagi kami sampaikan selamat, sukses untuk Radio Swaka, dan harapan kami tentu terus memberikan inovasi kreasi yang terbaik dan selanjutnya bermanfaat sebagai bagian pembangunan yang tidak terpisahkan untuk Bantul ke depan. Terima kasih, selamat sekali lagi, semoga semuanya berjalan dengan baik. Matur nuwun, salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Radio Swaka Gilang Harjo kanggo pandemen ora pilih kasih anggawe marem ing kalbu ngeleluri kabudayaan monggo tansah dipanjer radionipun mugi tansah gawe lega rinengga tentrem ing ati. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Swaka 107.7 Swaka FM. Radio Swaka luhuring budaya
ngraketake seduluran salawase. Swaka pancen jos. Swaka pancen jos. Sagung pandemen Radio Swaka saenjenging Nusantara. Sasampunipun kasigeg sawetawis maca Patswaka piwungon mlebon kalajengaken malih. Sampun wonten sawetawis seratan sae punapa wonten ing Facebook Swaka-swaka, ugi wonten ing WhatsApp Swaka. Ingkang wonten ing Facebook datengipun saking Mas Raden ya, tapi Pak Raden nggih. Nggih sugeng dalu nggih, matur nuwun awit atensinipun nggih. Sampun rawuh wonten ing layar Facebook Swaka-swaka nggih Mas Raden nggih. Dadosaken sedaya paraga menika sumangat. Tansaya jawah tansaya sumangat nggih. Ingkang angka kalih seratan Facebook menika datengipun saking Bapak guru kita nggih Pak Sudiono nggih. Pinangka kepala sekolah malahan direktur nggih wonten ing SMPP nggih Sekolah Mojopat Puspitasari Pandak nggih. Ingkang dawah wonten ing dinten malem Ahad kliwon nggih. Sumangga katur pandemen Radio Swaka nggih. Malam Ahad kliwon nggih tasih nampi siswa Sekolah Mojopat Puspitasari. Ngaten nggih Pak Sudiono nggih. Seratanipun mekaten nika. Wah, kula kangsen nyusul malah jawah lur. Nggih mboten dados punapa menika sampun dipun wakili para siswa kathah sanget kok menika nggih. Wonten Pak Kerdan sekalian garwa, Pak Saridal sekalian garwa nggih, Bupur, Bu Sumise kathah sanget menika nggih. Wonten Ki Dalang Pomo, nggih wonten Pak Mardike nggih. Matur nuwun Bapak Guru Pak Sudiono nggih awit atensinipun nggih. Ugi seratan wonten ing WhatsApp Swaka baru. Wah. Ingkang angka setunggal datengipun saking Bu Eka Tralala. Tralala napa Trilili? Trilili iki cilik nek gedhe Tralala. Kamangka gedhem iki Tralala. Nggih sugeng dalu nek Eka Tralala nggih sehat? Nggih, alhamdulillah sehat. Assalamualaikum Bapak Budi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Dwi, Masam, saha Bapak Ibu ingkang wonten studio dalu punika. Nderek nyawiji Bapak nggih. Kula nyuwun lagon Sinom Parijata Gandrung. Niki Pak Mardike walaupun kula celumi-celumi wah siap oleh sapa. Kula lajeng matur kalian Pak Mardi penyiar GDS kula kan cocik. Lagon punika kula kentun kagem sedaya pandemen Radio Swaka wonten ing pundi kemawon. Matur nuwun Bapak nggih, dawuh sami-sami nek Eka Tralala nggih. Salajengipun nika saking Bambang Lipuro nggih punika Pak Ijan nggih. Kita waos kemawon nggih Pak Ijan nggih. Matur nuwun lho sampun atensi sinaosa Jawa nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Budi nggih, sugeng dalu Pak Ijan wonten ing Bambang Lipuro. Terus pundi kabaripun? Sehat nggih? Oh nggih sehat. Mugi Pak Ijan sekeluarga lumeber sedulur wonten ing Bambang Lipuro sedaya kemawon tansah ginanjar kabagas kuwarasan sak rinten sak dalunipun sak pengandhap sak penginggil nir ing lubeda lan sambikala amin ya rabbal alamin. Bapak Budi, alhamdulillah jawah nggih, alhamdulillah jawah nggih. Kula nyuwun sekar kinanti Asmarandana Gambuh telu lho niki. Kinanti Asmarandana Gambuh Pak Kaum milih napanipun? Oh Pak Kaum kinantinipun wonten lowongan pakaryan menika Bu. Asmarandana kalian Gambuh mangke sak sampunipun Pak Kaum nggih Bu nggih. Asmarandana kalian Gambuh nggih. Pak Ijan menika pun sagah ibu-ibu menika nggih. Pun mantuk-mantuk ketinggal saking lebeting studio menika nggih. Nggih, matur nuwun Pak Ijan.
Ngaten rumiyin nggih. Semoga katur Pak Mardi G nggih. Minangkani pamundhutipun Dena Eka Tralala nggih. Pok men kudu sinom parijata gandrung. Pun samekta Pak sih. Sinosa Jawa ya ora mlempem ta dienggo gandrung. Pun asta iki pun. Menunggu anget-anget gandrung bijek-bijek. Kok anget-anget. Sampun tepang napa dereng kalian Dena Eka Tralala? Capet-capet kepanggilan iki dadi. Kaya sok kenal. Nek rung tepang takon operatore mesti kenal. Ngomong panggilane ya anggling. Nggih. Menika kagungan pamundutan panyuwunan sinom parijata Pak De. Ora nggih sarujuk to? Cocik nggih. Semoga katur Pak Men sak sekapipun sak mardu-mardikaning penggalih panjenengan nggih. Siap. Siap. Siap kok orang nggawa tes mau ayo. Lola, lali. Untung di sili operatore cocok gitu. Aku ki cocokan nih karo ndek cocok. Seniman. Ji monggo pun awiti lho. Nggih. Menika anu gandrung ngangge sesanti pinanganten nggih mawon. Nggih. Yo siap. Pinangka sangubah prayan tumrap penganten rimbet aku kok ora tau disenggol ning GDS ini kata apa? jadi goyang dangdut suaka Eka Tralala. boyo disenggol wae trimo kok makan ki wong. Bincang malam Kamis pun WA WM iki kok. Utawi wonten Facebook swaka-swaka. Nggih. Siaran dadi kula ora tau ngoke. Nggih. Pak Men penyiaran disenggol terus gumyak gitu. Nggih. Trasna sambi trasna nero trasna lahir closing menawa kanggo wong saudan dan kaya iki sali paling semoga pinanganten sarimbit penganten sarimbit nek wong saudan iki cocok Amargi. adem Oh, kula kok sumuk nih jarang terus wae. wah kuwi jumurah keringat Soalnya mantan lawas. rambut Sung kamreng maka suci bakti mring tiyang sapa ingkang bagum menika sungkem mring Maha Suci Lajeng bekti marang bekti tiyang sepuh mara sepuhipun nggih lin langkung ibu Bu amargi swarga menika nggih wonten
telapak kakinipun ibu. Nek ra ngandel tidak ana. Mumpung udan. Kecah bekti kalih Mara Sepuh, Lenjang Sepuh. Ben Mara Sepuh menika ingkang paring kenikmatan. Inggih menika iku nyawiji nunggah raos. Anintatna catur warga kesan tentrem kang den uti tekane Kambil ijeng bejane sing lagi nyanding aja ngono nyanding nek udan-udan iki epet-epetan Kekane kambil tiba bejane sing wis lega. Njur saleni aduh njur pripun njaluk. Ayo kelangan engko kuyo Guyub rukun catur warga napa? Catur warga menika Setunggal napa? Catur warga menika BPKB. Oh, maknanipun mekaten. Nggih, catur warga nindakaken KB keluarga berencana. Dadi cukup putra kalih sampun cekap mbuyerke. Putra kalih mun dadi buyer-ujar-ujaran kok nek iki yo ngenani aku iki. Lagonku kah nak permana. Ya disyukuri nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Lakoni pun wonten sik mayangke nglampahake ingkang Maha Agung sedaya paringi rejeki nggih Ndarawati sedaya pun paringi rejeki ya Mbah mugi Gusti Allah paring rejeki ingkang malimpah matur nuwun ngapunten dina eka nggih ngaten nggih dina eka tralala dalu punika mboten mawi gongso utawi gamelan amargi nembe maca pat original ngaten nggih Mas Sam nggih ingkang salajengipun wonten Pak Ijan menika nyuwun riga kinanti nika Pak Kaum lajeng mangke Asmarandana sinten gambuh sinten pun sametaken nggih Pak Kaum rumiyin nggih bululuk nggih monggo Pak Kaum kinanti menika pamundhut Pak Ijan Bambang Lipura nggih minangkani pamundhutipun Bapak Ijan wonten ing Bambang Lipura nggih sayektine anak iku mring wong tuwa kudu bekti awet yaya klayan rena dadya lantaran dumati urip aneng alam donya saka karsaning yang widi nggih urip
nang alam donya saka kersaning Hyang Widi. Semoga katur kang badhe nyekar asmara dono milangkani pamulutipun Pak Ijan wonten ing Bambang Lipura. Angon kebur rumangan ketupat. Tenan iki nek cah bingek tenan iki. Angon kebur rumangan ketupat. Malam Rebo nyimak macapat. Mangan ketupat cacahe 5. Nyimak macapat marake lega. Tenin nggih Bu Kirdan. Tenan ora direwangi kudanan Bu Kirdan. Nganti kelocut kebes ya. Pripun Bu kebes? Lebus ya Pak Kirdan. Ora ngopo-ngopo lebus rugi nggih Bu. Sekar napa Bu? Wah Asmarandono. Tali penyiar. Pamundhutipun sinten Bu? Oh Pak Ijan wau nggih saking Bambang Lipura nggih. 3 lho Bu pamundhutipun nika. Nggih. Oh nggih Pak Ijan saking Bambang Lipura nggih. Monggo Bu. Nggih. Anjas mara harik mami Mas miraku la warta prang tanding urung bisma karya mawon ayu Nggih, perang tanding Guru Bisma pamit ya Cahayu pun Kakang Kalastra. Menika nggih nyariosaken kepahlawanan nggih wonten ing jagating pewayangan nika nggih merengeti dinten pahlawan. Ya menungso mung kaya wayang nggih Bu nggih. Ana sing kaya wau Citraksi. Ana sing kaya Dasamuka, ana sing kaya Cakil iki. Milih pundi panjenengan Bu? Milih Pak Kirdan. Ora mengkaya ning Pak Kirdan tenan. Nggih, telepon. Assalamualaikum Swaka. Halo. Hubungan malam Rebon Swaka. Putus nggih. Nggih. Tasih milangkani Pak Ijan wonten Sekar Gambuh sinten nggih? Bu Lulu nggih. Nggih. Sekar Gambuh. Oh wonten telepon nggih. Sugeng dalu. Assalamualaikum. Menika kalian Pak, Mbah, Bu utawi Mbak nggih. Sugeng dalu. Pibungan Mamrebon Sugeng dalu. Oh putus malih nggih. Mangke saged pun sambet malih sak badalipun Bu Lulu nyekar Gambuh milangkani Pak Ijan wonten ing Bambang Lipura menika Bu Lulu nggih. Nggih, Pak. Aja pada kelantar nak aja pada kelantar lali marang pakarti kang luhur den parsudi
tansah tuminda utami amre uripe rahayu bisa tentrem lahir patos. Sampun Pak. Kanthi tumindak utami uripe rahayu tentrem lahir lan batos. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun dulu. Pandemen Radio Swaka ingkang sukesna, kita lajengaken langgen kita mbikak WhatsApp Swaka. Menika saking Pak Darto nggih. Sugeng dalu Radio Swaka FM nggih, sugeng dalu ki Pak Darto. Kula nderek nyawiji. Oh nggih, sugeng dalu. Telepon dipun tampi Radio Swaka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nggih, sugeng dalu. Radio Swaka FM sugeng dalu. Kalian sinten kula sesambetan menika? Halo. Kok putus teras nggih menika nggih? Kenapa sinyalipun HP amargi Jawa menika nggih? Nggih. Kita lajengaken nggih. Waduh, wau saking Pak Darso menika nggih. Sugeng dalu Radio Swaka FM nggih, sugeng dalu. Derek nyawiji saking Pak Darso. Kula nyuwun sekar menawi kepareng kula nyuwun kalih sekar nggih, matur nuwun. Lah kalih ki napa mboten wonten nika? Nah, bebas nggih, mangke bebas nggih menika nuwun kalih sekar ning mboten wonten nami utawi asmanipun sekar mboten wonten menika nggih mangke pun naturaken nggih. Matur nuwun nggih Pak Darto awit sampun nyawiji wonten ing siaran piwungan Mamrebon Mojopat Swaka nggih. Ing salajengipun menika wonten panyuwunan sekar Mas Kumambang nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cobi kula tampine wis ping sedasa ya. Assalamualaikum Mojopat Swaka, monggo mlebet. Mbok monggo enggal mlebet. Mboten sah ungak-ungi. Kula sambetan kalian sinten nggih? Mboten saged sambet nggih. Nggih, kita lajengaken malih nggih. Assalamualaikum derek gabung Paraga Mojopat Swaka. Nggih, matur nuwun. Kentun salam kagem sedaya mawon. Nyuwun sekar Mas Kumambang nggih. Ini saking sinten nggih menika mboten wonten asmanipun menika nggih. Nggih, Mas Kumambang mangke ingkang minangkani sinten Mas Kumambang ki pomo nggih. Nah, mangke Mas Kumambang. Ning menika mboten wonten asmanipun, mboten napa-napa menika sedaya sedulur Swaka menika. Wonten panyuwunan Mas Kumambang. Wonten malih menika saking Pak Sis wonten ing Jalan Bantul. Wah, Jalan Bantul yo dawa saka pojok Beteng mengidul ya, Pak. Nggih, sugeng dalu Pak Sis wonten ing Jalan Bantul. Mugi Pak Sis keluarga tansah kinanjar kabagas kewarasan sak rinten sak dalanipun. Amin. Rumentah sedaya pandemen Swaka saendenging Nusantara linangkung ingkang dalu brika sami mirsani wonten ing layar Facebook Swaka-Swaka. Amin. Malam Swaka nggih dalu ugi kula nyuwun tembang gambuh lan durma nggih matur nuwun Pak Sis wonten ing Jalan Bantul. Nah, durmanipun sinten? Monggo. Sakmenika gambuh langkung rumiyin panyuwunan saking sederek Swaka nggih ingkang boten kaserat asmanipun wau nggih. Nggih, monggo Ki Pomo gambuh nggih. Oh, Mas Kumambang nggih, gambuhipun mangke nggih. Nggih, Mas Kumambang Ki Pomo dalang menika nggih. Angon kebur mbandem iwak sepat wae. Malam Rebo karo manteng Mojopat. Iwak sepat apat sisike. Nyimak Mojopat sehat pikire nek ora ngandel nyimak ya Pak ya. Ki Pomo menika pamundutan Mas Kumambang. Ning kula wolak-walik asmanipun sinten boten wonten menika nggih. Nggih pun pinangkani kemawon sedaya sae sedulur Swaka nggih. Layu. Umah kupuk
suasanane katon sepi papan iki udan jogan lemah payon welit beling kinarya balungan banyu bening kimplah aneng belik kanggo panguripan atus nginom lan masui katone urip prasaja matur nuwun menika kalih botol Sekar Mas Kumambang nggih niku panipun nggih dan ing gesikan Bapak semanten zaman semanten terus wonten banyu bening kimplah abang iki Den Agung nggih sak sanesipun banyu ingkang kimplah-kimplah biasanipun napa nggih dalang kimplah kaya bangsane anu menika kok ayo kok le kimplah anu niku samcau banyu napa jempol ki nggih banyu bening kimplah nggih matur nuwun sawau ugi wonten pamundutan saking Pak Sis Jalan Bandul Durma monggo sampun samekta enggati durmanipun nggih bubur menika nggih dahar timun ing wektu bengi timbang ngalamun monggo nyawiji ing wektu bengi cuaca hawane adem soalnya barudan nggih bubur nggih nyawiji swaka marake ayem tenan ora direwangi kadi payungan kudanan nggih Bu nggih wis payungan saka dusun payungan tesih kudanan alhamdulillah saking mantepe rawe-rawe rantas nggih Bu malah putung nggih menika kan Durma Pak nggih Durma nggih monggo Bu sauger Durma menika saking Pak Sis Jalan Bandul pamundhutipun Bu nggih bismillahirrahmanirrahim tambah yoswa bijaksana kadya tirta sabdane terus dan tinting sadurunge mlampah tansah terus angudya kabeh titah mure becik angrasa mulya tuhune jalma sakti namung mekaten Pak matur nuwun nggih matur nuwun nggih tasih minangkani Pak Sis kawula nggih amargi wau sanesipun Durma ugi wonten gambuh nggih kita pendhetaken gambuh pahlawan nika niras pantes merengeti dinten pahlawan 12 November juk kala wingi Senin nggih rinengga sekar gambuh
para kadang samya muji syukur saged nderek sesarengan hamba muji kelawan ngentun arwahipun propahlawan sowan Hyang Agung sami sareng hanya nyuwun amalira tinampi Hyang Agung lepatira anampi sih pangaksami ugi nampi berkahipun papan suwarga ginaot amin ya robbal alamin. Tasih mirunggan menika nggih kagem nangga mbok pilih wonten seratan WhatsApp utawi wonten ing Facebook. Sumangga ingkang badhe nyekar katuran lumebet kemawon nggih. Butris nyekar Bu nggih. Mirunggan kok. Wonten ing Facebook mboten wonten? Oh nggih. Ngombe tegan nganggo sedotan. Pengen klegan dienggo maca patan. Nganggo sedotan iso lancar. Dienggo maca patan njut kumepyar. Monggo Bu Tresna. Bebas Bu menika. Bebas asal rapi dan sopan. Awas kalau orang ngincim ya Bu ya. Monggo Bu pun asma mekipun mboten sah kenceng-kenceng lho Bu. Sekarang apa Bu? Dandang gula. Kagem nyenggol sinten kakentun sinten Bu? Mbok menawi wonten sanak kadang pitepangan tangga tepale sedulur. Mbak Kardian. Mbak Kardian. Mbak Muji. Mbak Muji gitu disenggol Butris. Mbak Mujinem. Mbak Mujinem yu disenggol yu. Kerasa mboten senggolan udan-udan ya kerasa lirih nggih. Sinten malih kok Mbak kalih Bu sing bapak Mas kok ora ana Bu. Mboten saling sembung mumpung mlebu studio. Nggih Bu semoga katur Bu. Yogyanira kang para prajurit namun bisa samya anulada dueng unit caritane andali rasang Prabu sasra bau ing Nyespati aran Patih Suwanda lelabuhanipun kang kinelung triprakara Gunakaya Gunakaya monggo Bu cakepanipun Gunakaya purune kang den antepi nuhoni trah nggih nuhuni trah utama trah ingkang sae mila kedah pun antepi nggih Bu nggih mantep rasah menga-mengo kena pengaruh nggih Bu nggih nggih mengaruh kena pengaruh kok le nggih menika wonten pamundutan saking Jalan Samas kilometer setunggal menika nggih cobi kita wasipun nggih
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bawa Budi, Masam lan sedaya paraga macapat ingkang rawuh wonten ing studio. Nggih, matur nuwun. Mugi sedaya pinaringan kasehatan. Bapak nggih, kula nyuwun Sekar Sinom Parijata. Tasih oman mboten. Pak Kirsan Sinom Parijata nggih Pak nggih. Nggih, Sinom Parijata monggo ingkang badhe nyekar lho. Sinom Parijata Bu Lulu napa Bu Sumisih? Nggih. Nggih, mangke pun radenaken nggih. Nggih, kita lajengaken menika nggih. Kula nyuwun Sekar Sinom Parijata, tasih oman mboten nggih, tasih Pak. Nggih. Pak napa Bu nggih menika nggih. Mboten wonten asmanipun nggih. Sekar menika kakentun kagem sedaya pamidhangan acara macapat. Spesiale kagem keluarga AA. Oh, salam sehat kagem Bapak Budi Masam. Sugeng ayahi tugas nganti paripurna. Matur nuwun. Absen saking Jalan Samas kilometer Sunggal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sayange kok mboten wonten asmanipun Jalan Samas kilometer Sunggal niki. Nggih. Sanesipun pun recheck kembali wonten asmanipun sehingga kita sedaya saged pitepangan saendhenging Nusantara. Nggih. Pak Saritan nggih. Sinom Parijata nggih Pak nggih. Oh, mboten Parijata mboten napa-napa mangke parini teng Kilen Swaka pun wonten. Mboten dados menapa Pak. Nggih, mangke Sinom Parijata sanes paraga Pak. Monggo Pak Sinom ya Pak Saridal. Parijatane bar Pak Saridal mangke ya badalipun Pak Saridal nggih. Badhe ngaturaken Sinom Nindosita. Nggih, Sinom Nindosita nggih. Urip aneng madya pada ing jagat lumaing bumi ingkang binabar gumelan jenepta dening Hyang Widi maha welas lan asih pangwasane Tuhan agung sinembah para titah sayektine kudu bekti ayo mungkur manembah lan kumawula nggih ayo mungkur manembah lan ngumawula marang Yang Maha Agung, Yang Widi, Yang Wisesa, Yang paring gesang, Yang sukma nggih menika Allah Subhanahu wa taala. Nggih nyuwun sewu wonten WA mak klutik. Kanyatan nglengkapi Jalan Samas kilometer Sunggal wau Bu Yanti menika nggih. Nok Yanti Mbah Warsa menika mbok menawi nggih pas ning kilometer Sunggal. Nggih nyuwun sewu nggih Nok Yanti pun apunten niki WA-ne mak klutik niki wau nggih ingkang kagungan pinyuwunan Sinom Parijata. Ayo Pak Mardike. Yah meneh gandrung ping pindho ya ora apa-apa nika saking Nok Yanti lho menika. Kanca kenthel to. Nggih pun pinangkani tesih oman Nok Yanti nggih Mbah Warsa menika nggih. Nggih. Dahar tela dicampur ketupat, awak lega dilipur macapat. Dicampur ketupat lawe bayem, dilipur macapat marake ayem. Ternyata Cik Yanti iki kangen karo panjenengan ingsun. Dadi dadak malu-malu barang. Iya nggih. Iki le tanda karo mesem-mesem kaya pun 3 minggu mboten siaran kaya.
Kanyatan dipun kangeni para pandemen. Alhamdulillah. Ing ateges para pandemen nika ugi sumangat ngleluri kabudayan Jawi. Ing ateges mbangun kabudayan nasional Indonesia. Yuk saksek dasdes satset godane mboten komanan sing dereng nyekar mangke ndakne. Nak Yanti, kok dadi kowe kangen karo pun kakang to Yanti. Oh, alah Yanti. Benjang lamun mari tresno yen sanding wong lemu kundeng wong meso nek lemu ki ya meso kaya ngono nggih to udan-udan awor wong lemu iso dadi anget arep wis wong cilik kae nek awor wong lemu iso dadi anget Yanti yo Yanti amle kutuk nyawande Yanti sanajan to bocah nglebak salat bawa amranane sanajan to wong lebak solah bawa niki amranan niku pripun maknanipun? Maran niki yo gawe sengsem ning ati, gawe lega, seru-serui seneng ning ati iso seneng, nyawang wis seneng, marai sejuk. Mangike naraya jampi selira kuning awak lamu kelapa muda saupomo legan nono bronto mami Sentan kelakon urip apa rang warso nek kelakon aku urip karo Dena Yanti ya urip bareng wae karo Mbak Warso. Alhamdulillah. Atur nuwun Dena Yanti. Mau wonten Leganana Brontomami niku napa? Bronto katenang nggih. Bronto ki anu nandang asmara. Asmara ki tresna. Cintrong. Le nandang tresna kuwi dilegani. Matur nuwun nggih. Punika wonten pamundutan setunggal malih mangke lajeng kita tutup nggih saking Bapak Guru kita Pak Sudiono, Direktur SMPP nggih Sekolah Mojopat Puspitosari Pandak via Facebook Swaka-swaka nggih. Sugeng dalu Bapak Budi, Mas Mardi lan sedaya pandemen Mojopat ing studio nggih. Sugeng dalu ki Bapak Sudiono. Lan ing pundi kemawon kula nyuwun sekar pocong nggih ingkang nyekar sinten kemawon monggo matur nuwun Pak Sudiono nggih monggo pocong pahlawan nggih
Nggih, kula badhe minangkani pamundhutipun Bapak Sudiono Sekar Pucung niku. Sekar Pucung minangka atur pinuwun konjo mring pangeran saged nderek memuji miang andonga tumraping para pahlawan. Nggih, matur nuwun Pak Kirdan, Mbak Menawi setunggal malih mangke lajeng kita tutup kanthi Sekar Kinanti Kondo Masuti. Monggo Pak Kirdan, nggih setunggal sekar malih. Bebas niki Pak Kirdan wirunggan. Nggih. Nggo tamba adem kejawaan nggih Pak nggih. Nggih. Sekar punapa Pak? Sik gali-gali. Sugeng dalu Bapak Budi. Nggih, sugeng dalu Pak Kirdan. Menika badhe micil gregut. Wah, laras pelok patet bem. Nggih, micil gregut. Nah, laras pelok patet bem. Nggih, laras. Prayogane yang gesang puniki trampil tratak tanggon datan kewran ngadepi uripe rasa bingung kudu tansah ngesti kanthi tekad swiji sembodoki nayu sampun Bapak Budi. Tekad nyawiti sembodo kinayuh. Pok men anggere saeyek saeka praya bersatu mboten wonten ingkang mboten kinayuh. Nggih Pak nggih. Nggih paraga Maja Patswaka katuran lumebet wonten ing studio nggih. Ing salajengipun badhe kita aturaken kanthi panutuping Sekar Kinanti Kondo Masuti nggih. Sumangga kang karyawi sumangga Sagung pandhemen radio Saka ingkang sesna pinaka panutuping atur piwungan mamrebon Maja Patswaka dalu punika sesarengan paraga Maja Patswaka ngaturaken Sekar Kinanti Kondo Masuti Pelok Barang. Sumangga sepinten Bu Lulu, Bu Kirdan, Bu Sumisih sedaya kemawon. Radio dhuwur. Siap dong nggih.
Setunggal kalih tiga. Pramiyarsa putri kakung kang tresna budaya Jawi mata bating radio swaka dipun pandu Bapak Budi nglipur mring paramiyarsa mugi sampun purna ngito ilang dekon lapan nyuwun pangaksana genya samya atur sugeng pepisan witatae kang Sagung pandemen Radio Swaka ingkang sukesna atur sugeng pepisahan widodo ingkang sami pilangge kita sedaya para paraga Mojopat Swaka Mbah Kaum Wilaksana Pak Kirdan Bu Kirdan Bu Pur Bu Tris Bu Sumi Bu Lulung Mariati Pak Saridal Bu Sumisih Ki Dalang Pomo pinangka operator Masam ugi Pak Mardiki kula piyambak ingkang nderekaken budika Kupat Januring Tuwa manawi lepat nyuwun pangapura kupatipun bangi santen ing mbok bilih lepat nyuwun pangapunten mugi rahayu ingkang tansah pinanggih kita tutup kanthi lafal hamdalah alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.